Gon mbok ngganden tengah. Oh iya iya iya. Mas Juk, Mas. Mas. Mas Juk, Mas. Ki jikok larat slendro apa pelok, Mas? Aku jikok pit ta. Aku jikok gaden. Aku jikok iki lho. Saben bengi. Gak aku kaya wong seminggu ra mangan. Saben bengi. Jenggleng wis sik truk. Mas. Urut sing tuwa sik. Nyawang. Ko. Gak sida jenggleng. Alah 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 alah. Wah, kotrok, kotrok. Alhamdulillah ya Allah. Enak banget loh. Kelem, kelem ora? Gah. Nah, enak. Rasa Juk. Rasa durian kok. Ayo. Kon na. Kok sik ngombe. Rasa lu ngentak. Oh, ora wetewele. Yen mam. Ayo bakong ganti. Ko. Rektor ini toh. Sik, sik, sik. Aku nak kowe jejer Diana pandang aku Diana. Lah nek iki kan ya aku wedi sarusiku. Sarusiku piye? Lah mosok iki jenggleng aku lah ya. Amit ya yu ngene lho ya. Santai wae. Ko. Ana. Mayan lho, Tru. Elok, elok, elok. Wedi aku ngantek. Ona. Padha wae. Nahang. Oh. Wah, iki opo enak. Ah, ya timbang sing omah ya ngono kuwi. Mbok edi iki piye, mbok edi iki? Ya lumayan. Aye. Lumayan banget. Yen memajang, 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 ye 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 ye, yen memajang. Yen memajang mung karo janur kuning tutuke. Urung tekan kok ya. Mung karo janur kuning. Elo, elo. Kuning. Alah, alah, alah. Pisan mau iso. Oke, pisan iso, pisane mejen. Nggon mutit eh, Gong. Gonmu dandakno sing rusak ora nggonku. Lah opo?
Ngobar tinggo Petro. Tambe iki. Ngobar tinggo kono ya terus tanggo ya ora penak. Ah, jijang nyoba liyane sapa ora. Oh iya. Pengumuman kepada yang pemilik kendaraan AD9443 JP. AD9443 JP Avanza Veloz. Dimohon untuk menggeser sebentar. AD9443 JP. Mohon digeser karena mobil di belakangnya mau dijual. Mau lewat. Ayo lewat payu dulu. Sekali lagi, pemilik kendaraan Toyota Avanza Veloz AD9443 JP mohon digeser, ada kendaraan yang lain yang mau lewat. Nah, aku ra mungkin. Nggih. Aku mergo rene iki nunut. Aku ngrayen ora peneran kok. Kok gak peneran? Kudune ngrayen ya tahun 2018, 2019. Lah namke tahun piro? 74. Ora apa-apa wong kuwi iki jenenge montor sing kuno, montor kuno. Iya. Iya. Aku golek barang sing antik. Aning aku ki numpak montore Bagong lho. Kajen yo. Tenan kaya presiden lho aku terus. Kaya yo. Kuwi munggah montor dibukake lawange. Mudun? Mudun ya dibukake. Masalahe opo? Walah engsele bae iki copot. Penting iso mlaku. Ya Dik ya. Kaya nek ndek montor nyupil gak iso ya gek Bagong. Kembang api. Kembang baik. Lho cek nuansa lebaran lho kembang api lho sumi. Peton gunung gitu. Gentung, gentung. Hebat Bagong. Opyok. Saya bendinone. Mbok dilonglongi sithik suarane. Rodok rene lho, Truk. Gen penak sing jikoke gambar masuk mesake nggone. Pacitan. Iya. Selfie. Aku ora tak rasake mbah penak ora pokoke mlebu. Wayahe. Panas. Gandeng penyanyi iki yo gen melu tanggung jawab kabeh. Pupuk lagi ngene iki. Parian urut. Oke. Sapa Dik? Diana. Diana. Parian mulo gen radulanan. Ayo. Piye nadane piye? Ana telek. Kok sik jenenge Parian ki yo ngono kuwi. Iya, ning ana telek ni yo aja menthelengi aku. Rumahmu aku lincung kok. Ana telek dibungkusi senadyan elek penting kemati. Sapa kuwi? Hah? Sapa? Wong kono. Oh, yo sing cedhak wae to, Dik. Ha. Lah ora ngerti nek kemati ta kok. Jare putu. Ana. Enggak, Bu. Kabeh gen tanggung jawab. Awas anggar saru. Awas anggar saru. Ora ya, Mas. Kowe persiapan parian iso ora guyang-guyu tok. Oh, tak tukusan. Urip kowe rek sama tuku. Ana. Ayo. Nah, gen fokus. Sik. Ana kerdus. Ana kerdus. Tumpake becak. Tumpake becak. MC-ne Bagong.
Alhamdulillah. Meripate pican. Ora ki. Orang-orangnya om mas, orang melu. Ini lho, pariannya ini lho. Tuku roti. Dicampur mbayem. Muga keluarga Bapak Panji. Tansah ayem tentrem. Tuku roti. Nang cedak sumur. Muga Pak Panji. Tansah panjang umur. Amin. Kowe gajen. Tuku sawi. Ning pasar juangi. Mugi Bapak Panji. Katah rejeki. Amin. Lah nek wis bakon juangi, huma amin. Allahumma amin. Jamaah. Tuku roti. Gawa arit. Bapak Panji. Njuk duit. Wapok sisan. Amin. Panas udan. Tuku roti. Udan. Panas udan. Tuku roti. Udan. Terus Rasido tuku. Lah ngopo? Ora nggo payung kok. Panas udan lingaling. Capek gunung. Drungkes. Yo lo. Najan wadon. Alah. Nadian wadon sarto lanang inumane banyu bening lura lucilu jolali lali bareng ini inu juntak gedang inu mane banyu bening jolali lali ula dumung manggon neneng uwit undung ula dumung manggone neng uwit pundung ala bapak ula dumung yen mudun terus nyokot irung. Ula dumung medun nyokot irung. Saiki terus ula cabe manggone neng uwit jambe ula cabe manggone neng uwit jambe ala bapak ula cabe yen mudun terus nyokot lambe. Lambe terus medune dodo. Oh iya. Nek berarti ula sawa. Sawa. Ula sawa manggone neng uwit klopo. Ula sawa manggone neng uwit klopo ala bapak ula sawa yen mudun terus nyokot dodo. Pak dodo terus ula diwel. Ula diwel manggon neneng uwit apel. Ula diwel manggon neneng uwit apel ala bapak ula diwel yen mudun terus nyokot udel. Diare siji iki sing ula paling mateni. Apa? Ula luwuk. Kok iso mateni lho, Bang? Lho kuwi nyokot bahaya. Ula luwuk manggon neneng uwit jeruk. Ula luwuk manggone neng uwit jeruk ala bapak ula luwuk yen mudun gak gelem nyokot. Pokoke wis nyokot tok mboten. Liyane nyokot terus. Wedi kok iki peteng banget. Peteng piye wong wis enek lampu. Dicoloki. Cokot ya apa to, Sa? Coloki. Ula yen mudun terus nyokot batuk. Wong liyane kok munggah balik. Oh. Ula sing ati-ati. Ngomong sak ngomong
kleru iso diperkarake. Iki jamane perkara. Ati-ati omong, apa meneh iki disuting. Heeh. Wong nggonku lho ndek iki gara-gara nemu dadung diperkarake 3 tahun, Mas. Kok iso ki lho kowe nemu dadung lho? Kandhane kok. Kok iso diperkarake iki lho? Iso wong dadung sak sapine kok. Nyolong ora nemu. Ki apa meneh mlebu ladan kaya lali. Arepanmu sing iyo. Asik. Dur kelingan. Bojoku arep nyanyi ndik ben. Lah ngopo? Lagi metu pisanan mulih abuh terus ora sida nembang. Lah ngopo? Lah nyanyi prau layar bukaan campur sare wis kleru. Lho piye le? Jenenge Anglia numpak prau layar ning kudune lak ngono. Tamune iki lanang kabeh, bojoku kleru. Piye nyanyine? Monggo katuran numpak mboten bayar. Engklak kabeh. Mulih abuh. Apa ning prau layar numpak ngengklak kabeh. Sokong pisau nyawang gunung desa tapi raja ganti versi iso aku iso ganti versi sing ajak-ajak kanggo sedulur kabeh
sedulur Islam. Sedulur sing agamane Islam. Contone piye? Sore-sore krungu adzan. Ayo kanca padha sembahyang. Rene-rene bebarengan, rame-rame aja ketinggalan. Kae-kae pujiane yen dirungokne tentrem atine. Kaya-kaya ngelingake limang wektu aja padha ditinggalke. Salat iku cagake agama. Yen ra salat besok mlebu neraka. Imam iku wajibe menungso. Yen ra imam besok bakal rekoso. Mula kanca yo padha salat kanggo sangu besok neng akhirat. Ajak-ajak kanca-kanca nindakke salat. Apa kok iso? Kowe iso gedhok diversi liyane. Kowe iso. Ndang. Apa gunane wong main judi? Elok iki. Domino remi dadu lan ceki. Iya iya iya. Akeh korban main judi. Bondo entek uripe mrindili. Iya iya. Dadu sing kalah muni asu. Kon. Lah nek kalah mesine munine ngono kuwi tanggoku kae main kalahe bola-bali misuh ngono kuwi. Iya. Dadu sing kalah muni asu. Domino sing kalah plonga-plongo. Ceki sing kalah nyisil driji. Kiyu-kiyu duit entek bojo mlayu. Mula kanca aja judi luwe becik. Ayo padha ngaji. Ngalek ngarepe ning burine Kang. Ajak-ajak kebecikan. Iya bener. Kandhani Bagong iki ketoke batok bolu isi telek iki yo ngene iki. Isi madu isi telek. Wapok sano. Ora ketang sithik enak madu. Sore-sore datang bulan. Hei. Padang bulan kuwi. Ah, kleru. Senengane. Sokor bisa nyawang aku mau desa.